Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bil husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bil husnil khatimah. Riyadi siap, tetap tenang semuanya bro. Iya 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 iya. Semua selamat datang kami haturkan, selamat datang nonton Dolala. Kayak punika lagu yang pertama. Wonten selamat datang. Ngaturaken sugeng rawuh Bapak Bupati. Bapak Bupati. Ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pinara. Alhamdulillah. Wonten ing Lebet, alhamdulillah. Kalajengaken wonten lelagon ingkang angka kalih. Nggih punika wonten pambukane.
Sumangga pambukane kidung minong kopambagyo pambukane kidung minong kopambagyo katur saku para rawuh ingkang minulya miwah
monggo pinara kang sekedo layang Buat penasaran semua fan-fan Sekar Mawar, khusus yang di depan situ, aduh asik pokoknya. Bahagia sekali di malam hari ini karena saya ketemu dengan dampingan hati, aduh. Duh wong ayu truduk bepujan ning ati ndang mrene kowe diajen iya ya aduh kowe rek ngerti aku nggo kacamata nek nglirik sing ayu men ra ketara niki kadang-kadang saking pupuse nelongso nggih tapi aman nggih oke ambok bilih nika kadang-kadang saking mriku wonten kebab wonten es puter mangke nek nggih nek nyukani mriki setunggal kan promosi nggih alhamdulillah rekan-rekan saking YouTuber nggih niki kadang-kadang saking Sekar Mawar nggih niki wonten request pupuse nelongso nggih pripun nggih mbikak mawon nggih apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati oh ayo apa nggih apal kabeh nggih lagu ini. alhamdulillah apal nggih semoga Mbak Inces Kan pripun? Anyar ra iso. niki panyuwunan Joget. saking kadang-kadang Sutrisno Budaya mbok bilih sak mangke panjenengan boten minangkani panjenengan niku mulih niku ndokar Doka. boten nenten keterangane ayo pripun Nggih. nggih Nganut mawon nek kula. nggih niki nganut sampun nggih napa jenengan suntik lunak nggih aduh nggih mbok bilih Mbak Inces jumeneng wonten ing ajeng. Nggih. Alhamdulillah Ibu, nggih panjenengan sami kula nggo kacamata. Nggih. Alhamdulillah. Ning aja kaya jaran nggo kacamata ning ora nggawa celana. Aja supaya nggih. Sumangga Mbak Inces. Nggih, nggo kalih Mas Cahyo. Nggih, Mas Cahyo. Nggih. Nanap hadire. Nggih, MC kondang nggih. Sumangga Mas Cahyo. Mie pundi mie sing tunggal mie. Nggih, mbok pilih kadang-kadang saking Sekar Mawar mie. Nggih. Kalih Mas S.
Oke, enggak. Mas Esces. Anjir. Yuk bareng-bareng hadirnya Sekar Mawar di malam hari ini bro. Alhamdulillah RN Pro profesional cetar gelar membahana. Adilah sih. Nggih. Sumangga aji saking kadang-kadang Sekar Mawar. Iya. Oh jee. Inji iki jadine anak pupusin nelongso apa ora apa. Oh. Liyane ya, liyane. Aji. Sing bapak ibu yang ngerti ya. Aji, andas mundi Mbak Ayu, andas mundi. Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Nggih, niki kadang-kadang dalu punika sampun jam 1. Nggih, mbok bilih kadang-kadang Sekar Mawar badhe kami nggih. Napa? Kitir sumilir. Nggih, niki kadang-kadang saking panitia kitir sumilir rumiyin. Nggih. Sumangga, nggih. Semua tetap aman terkendali bro. Anggenku ngemoro anembus beko Indung nita sesuluh padang lampu Iya iya iya. Tak oleh
pupuse nelongso. Nggih. Mbok pilih Mas S. Pupuse nelongso mbok pinangkani. Nggih. Nggih niki ngempil kamardikan sawetawis Mas MC sumangga. Nggih. Inggih menika nyuwun pangapunten saderengipun dene nyigek sakwetawis nggih. Menika kula kalih Mbak Inces badhe pamitan rumiyin ben penak to ya engko to. Kita sawer bareng ya ki MC-ne iki bayaran mau wis tak ge nyawer. Inggih saderengipun kula lan Mbak Inces ngaturaken panuwun ingkang kathah dumateng kadang-kadang panawung krida ugi masyarakat dusun ngriki ingkang sampun kersa nimbali kula sakadang kula kalih Mbak Inces nggih nyondereng regengaken sasana ing dalu punika. Sampun kalih dalu kula lan Mbak Inces gegladi wonten ngarsa panjenengan sedaya lan ugi nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih genya kula lan Mbak Inces nderekaken lampahing adicara kala wingi lan sakniki menika mesti kemawon tasih kathah kekirangan kalepatan dalah kirang trapsiloan nuju prana wonten ngarsa panjenengan mugi wonten keparingipun dene panjenengan sedaya anglupirna sih samudra pangaksama. Menika dipun tutup rumiyin ya Mbak ya. Sebelum kita pamit ya. Oke, minangka tutuping atur wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Waalaikumsalam warahmatullahi iki ketok enek ora nyanyi sak lagu sih kok kaya Oh kurang nggih, to. alhamdulillah. Niki wonten Mas Cahyo. Tapi napa lagunipun? lagune Mardika kemawon semoga. Nggih, mbok pilih minangkani kadang-kadang Napa menika pupuse nelongso ya? Pupuse nelongso. Yang penting penonton damai ya. Oke. Luar biasa. Nggih, toh. heeh. Namun kula menika dereng apal lirike. Ah, mboten Ya napa-napa. sih, lamat-lamat. Nanti dibantu nyanyi ya penonton ya. Oke. Ayo. Mbok pilih kadang-kadang saking Sekar Mawar wonten pupuse nelongso. Sumangga. Oke, paring ireng nami ngampun dhuwur-dhuwur. Ayo. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe ayo Mati rasaku kamasrana tangisu Becike kowe longsaka uripku rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki satenane waktu aku sepirane yen gawe loro atimu Oke, tepuk tangannya buat Sekar Arum Sekar Mawar dong ayo lanjut yuk ayo pilih yang tiba asik pilih pundi asik pilih pundi sasane ya
sing teke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lemut ing pinggir sakara ayo goyang dong Sesenik jero dodo pancing larake arep kepiye maneh kowe wong randuwe ojo salah batinku barang kahananmu kang mas pusing rasa tresnoku. asik apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati asik satu Ngono tangisku becike kowe saka uripku. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Sekar Mawar yang doyan asik Sesenik jero dodo pancing larake arep kepiye maneh kowe wong randuwe ojo salah batinku barang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnomu. tenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe Wis ketemu asik karo suku kang mesra ngono tangisku becike kowe lunga saka uripku. Pari pasang ranggeng lintang ing asmara kowe tega gawe lara marang tresno takdirku Pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. nggih pupu sing nelongso sampun katuraken nggih sumangga wekdal salajengipun kadheraken dumateng kanca-kanca saking Sekar Mawar. Injih, alhamdulillah Nggih, Mas sumangga. Cahyo. Derek Suaranya Kendari, alhamdulillah. Allah. Maces. Macet kok Allah le ngalem ki lho. Injih, alah ring. Matur suwun. Gimana teman-teman semua masih semangat? Oh awis kendo, adik kalejengaken mbok bilih kadang-kadang saking Sekar Mawar kalejengaken lelampahan tari dolala. Nggih. Mbok bilih inggih
derek ngatos-atos hati-hati di jalan. Aji, kalajengaken nggih punika wonten tari kacu biru. Nggih. Wow!
Loh. Ajih punika wonten kacu biru nggih. Niki segenap keluarga besar Sekar Mawar nggih. Niki lagu terakhir wonten jarum-jarum. Ajih. Abok bilih kadang-kadang penari saking Sekar Mawar wonten jarum-jarum sumangga. Nggih, mbok pilih kadang-kadang saking Sekar Mawar. Nggih, wonten jarum-jarum yo. Tagi-tagi nu. Jarum-jarum wong manis semarang jarum. Jarum-jarum wong manis Perhatian untuk semua penonton. Adi mohon tetap tenang. Tetap tenang, jaga kendali. Oke, kita semua sahabat, bro. Oke, kita semua sahabat. Segenap keluarga besar dari Sekar Mawar mengucapkan beribu terima kasih kepada jajaran panitia penyelenggara dari Sekar Mawar. Saya akhiri. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Jika diberi umur panjang, kita bisa bertemu lagi. Sampai jumpa di lain waktu.